Susu winales jenu. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Pon tanggal 11 April tahun 2021. Kapetik saka Injil Yohanes bab 10 ayat 31 tekan ayat 42. Lumrahe wong seneng karo sing jenenge susu, sawijining barang cuwer kang becik marga gawe sehating awak. Sewalike nek dikon milih iwak moh jenu merga sipate kang mendemi inggo bisa mateni. Wong lumrah migunakake jenu kanggo ngracun iwak. Kahanan barang cuwer loro mau kasandhingake jroning sawijining paribasan susu winales jenu. Tegese kabecikan winales piyala. Sing males jenu ateges wong ora ngerti atur panuwun kepara mujudake wong duraka. Sacara prasaja kita bisa ndudut panglimbang saka waosan dina iki jroning paribasan susu winales jenu. Iki tumempuh ing dhiri Gusti Yesus piyambak. Panjenengane kang sadawane sugenge tansah tumindak becik arep dibandemi watu dening wong-wong Yahudi. Ayo padha kita gelar sawetara kabecikan dalem kuwi. Panjenengane paring rangsum marang wong 4.000 lan 5.000 kanthi cara nikel tekokake sawetara iwak lan sawetara roti. Panjenengane uga nyaresake maneka wong lara, wuta dadi melek, lumpuh dadi bisa mlaku, pepes tangane dadi becik meneh, wong gregesi pulih saras, wong nandang budhug bali resik, sing mati bisa urip meneh. Panjenengane mulangake para pendereke kanggo tumindak tresna tintresnan enggo males kabecikan marang sapa wae kang tumindak ala. Luwih saka iku, panjenengane mrayogakake para pendereke mbuang apa wae kang bisa dadi sumbering dosa lan piyala. Lah kok malah arep dibandemi watu. Akeh panggawean becik kang asale saka ramaku ndak tuduhake marang kowe, sing endi ing antarane kang ndadekake kowe arep mbandemi aku nganggo watu. Mangkono pangandika dalem. Pranyata wong-wong Yahudi ora trima Allah sesembahane ka aku minangka Rama dalem Gusti Yesus. Nanging wangsulan dalem Gusti uga becik kasetitikake. Harak ing kitab Toretmu tinulis, pangandikaku kowe kuwi Allah. Lah nek wong-wong jaman sakmono kang katuju kitab mau sinebut Allah, njur kepriye marang wong kang pinilih lan ingutus dening Gusti Allah tedhak ana donya mbok arani nyamah Allah marga ngendika aku iki putraning Allah. Wawasan kang cupet mring karya lan pribadi Allah ndadekake wong-wong Yahudi cethek nalar, sebab Gusti Allah liwat kuwasa Roh Dalem bisa rawuh ing diri sapa wae. Panjenengane uga bisa ngejawantah tedhak ana donya nyambangi umat dalem. Para tresna pelem kinasih, rikala wong sadar kadunungan Roh Allah ing dirine, dheweke ora bakal tumindak aneh-aneh kang cengkah karo karsa dalem Allah, marga bakal ngucemake asma dalem. Rikala wong sadar menawa ing diri wong liya uga madunung Roh Allah, dheweke uga ora bakal tumindak aneh-aneh merga ora kepengin kena welak. Dina iki kita tinimbalan nyadari Roh Allah kang madunung ana diri kita pribadi dewi-dewi, saengga kanthi kasadaran mau kita reroyongan kanggo padha tumindak becik. Kita uga tinimbalan nyengkuyung Allah yang putra kang tansah tumindak becik senadyan antuk pangrengkuh kang ora becik. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran wedharan sabda dalem dinten menika. Mugi kawula boten dados tiyang duraka ingkang selak lan nampik roh paduka ingkang makarya ing diri kawula piyambak-piyambak ugi ing diri sesami. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.